Bismillahirrahmanirrahim. Kalal ma'alif rahimahullah. Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ada busiyami utawi iki iku nerangake tata kramane puasa nerangake tata kramone puasa jadi puasa iki termasuk dadi lija mulmut takin bo iku dadi kendaliline wong sing takwa jadi bisa gendalekake saking hawa nafsu hawa nafsu Nyegah maring kepinginan-kepinginan sehingga wong mau sampai oleh derajat takwa. Iki mulane dadi kendaline wong sing takwa. Terus puasa iki ya dadi riyadul abror wal mukarrabin. Puasa iku dadi pertamanane wong-wong sing bagus, wong-wong sing padha shit maring gusti Allah dadi nalikane kok ana wong nggolek seneng seneng iku lewat plesir lewat tamasha, wang -wang sing ane tammas tapi nalikane wong wong sing abror wong wong sing bagus wong wong sing mumuka robin sing ngepark maring gusti Allah iku tamane plelesirere utawa anggo seneng senenge iku sing dilakoni sing dilakoni poso. Mulane Imam Ghazali nuturake adab tata kramane poso merga poso iki penggaweane wong-wong sing takwa, penggaweane wong-wong sing abrur, wong-wong sing bagus ya termasuk penggaweane wong-wong sing al-muqarrabin, wong-wong sing lagi ngeparek maring Gusti Allah. Layam bagi ora sayukyo, ora sayukyo itu ora patut, ora pantas. Apa antak tasiro nyentoh nyendek sopo ala saumi syahri romaldona engatase puoso eng dalam wulan romaldona. Fakat truka mongko sebab tinggal sopo siro, tinggal ati jarota ing dagangan, pinawa fili kelawan piro piro poso sunah. Wakas bidaro jati lan golek piro piro derajat, golek piro piro pangkat, ala kang luhur fitfil. paradihi ing dalem pira-pira surga surga firdaus ketit ora pantes maksude ora pantes iku ora patut kanggone wong kok nglakoni poso mung ing dalem wulan ramadhon to sampe dhewee ninggalake hijarah maksude ninggalake hijarah ninggalake bati-bati liyane mosok pengin dagang-dagang tok tapi ora oleh bati. Lah carane ben bati kaya apa? Aja nglakoni poso mung nang wulan Ramadan tok, aja nglakoni poso mung farndut tok. Iku ana sing nawafil-nawafil iku sing dadi bati kanggoe wong sing ibadah nek kepengin tambahan batik, yang nglakonine nglakoni karo kesunahan-kesunahan sehingga wong mau bisa mencapai derajat sing luhur derajat sing dhuwur oleh oleh hadiah rubah surga firdaus nah bahasane orang nganggo firdaus tapi fardus nganggone jamak piro-piro surga firdaus mergo nang surga firdaus iku ana pirang-pirang lawang sing nalikane seorang hamba nglakoni ibadah dimempengake oleh nglakoni ibadah ngono ngono ditulis lawange ana sing awarane babur rayyan ana sing arene babul farah ana sing arene babu duha iku kanggone wong-wong sing sering nglakoni ibadah ibadah nang dunyane sehingga diangkat derajat dening Gusti Allah dipanggonke okay, nang ne pirang-pirang surga firdaus iki surga firdaus iki surga sing paling dhuwur derajat paling dhuwur turih surga fatahasara <tuh> <tuh> mongko sebabe telung sapa sira Mangka sebapin telongsa sapa siro Jadi nek ora pinin telongso nek ora pingin rugi jongelakoni pasa mung Romadonndok dilakoni kesunahan-kesunahan sehingga apa jeenge bisa nggape oleh maring derajat sing luhur sing ana nang sakjerone surga virdos. Idan na berta ing da nalikane ningali sapa sia Ing dalem nalikane ningali sapa siro. siro ila mana zlis soimina maring pira-pira derajate pirabira wong kang poso. kamng duru kaya oleh ningali sapa sia sira ningali ilal gawa kibi maring pira-pira lintang ayaati tang madangi jadi aja sampe telongsa so, nalikane kok wis diweruhhae derajate wong sing pasa iku kaya apa dhuwure kaya apa agunge sampe dinis batna kaya wong sing lagi ndelok lintang sing madangi maring dunya dadi <tuh> ana lintang foto gemerlap iku madangi maring pegajahan. Nek ku nalikane didelok iku kaya dene derajate wong-wong sing padha nglakoni nglakoni puasa. Wa hale halai utawi shaimun. Wa hum halai utawi shaimun iku fi a'la idina eng dalem luwe dhuwur-dhuwuré panggonan Kang Dhuwur. Dadi nalikane dideleh nang nang sing arané surga Firdaus iku dideleh nangé lawang panggonan tempat sing paling tempat sing paling dhuwur. Manutane nani suatu hadis, suatu khabar iku diceritakaké surga iku nduwé pirang-pirang lawang. termasuk salah sijinge lawang iku lawang sing diarani lawang arroyan, rayyan aran Babur Rayyan. lawang sing ditulis arane Ar-Rayyan iku khusus dikhususake sing manjing wong-wong sing padha poso. Dadi tiap Jumat manjing blung, tiap Jumat manjing blung kabeh sing siji karo liyane iku nek wis manjing Ora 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 metu maneh. Ya, dadi nek wis manjing iku langsung lawange dikunci. Manjing lawange dikunci, manjing lawange dikunci. Dadi sanggen agunge, sanggen mulyane, mulyane wong sing posok ikae iki surga sing lawang ana tulisane Ar-Rayyan. Lah ana maneh lawang sing arane Abdurrahman ya kuwi wong-wong sing yudi munasholaat duha kanggo wong sing ndhawamake salat salat duha iku nang kono manjing padha manjingane lawang sing tulisane ad duha ana maneh lawang sing tulisane al farah lah kanggo sapa tanggone wong-wong sing nyenengake karo bocah cilik-cilik karo bocah cilik cilik nggawe seneng dolanan permen, permengawe bombong, karo ca cilik cilik utawa wong tuwa sing lunga balik anake seneng nggawe seneng karo anak iku oleh sing jeenge Babul babul faroh jadi pirang pirang derajat derajate sing ana nane lawange lawangi swarga lan nek kok wong mau kok gelem nglakoni poso ora sekedar nglakoni poso Ramadan to gelem nglakoni sunah-sunah liyane supaya engko bisa kaangkat derajate iku bisa manjing nang pirang-pirang lawang sing wis digawe saki ahli duha ya bisa manjing duha ahli sedekah bisa manjing nang lawang sedekah bisa sing arane ahli zikir yo manjing nane lawange zikir dadi nang amale dewe-dewe sing ana nang sing ana nang dunya dadi setiap saben-saben wong -saben sing akeh-akeh akeh werna sangka dene ibadah iku dikhususake lawange persis madani karo apa sing wis diamalake kabeh pirang-pirang to'at sing dilakoni nane dunyo nggon nang kono bakal weluh nuruh balesane kabeh <sijarothi> wal ayam wal ayamu utawi pira-pira dina al fadilatu kang utama allati syahidat kang nakseni apa al akbaru pira-pira khabar Piro Piro hadis bisa kelawan muliane ayam, wa fadlihlan keutamaane ayam, wa bi jazalati sawabi lan kelawan Agungi ganjaran visya ing dalam muasoni ayam, iku Yaumul Arafah dina Arafah iku yaumul Arafah tapi no dina Arafah dadi poso iki ana sing keutamaane didelok sangka dene satu tahun sekali sing paling mulya iku nang dina apa didelok sangka dene satu bulan sekali iku nang bulan obong sampai didelok seminggu sekali iku nang dina apa iku ditentokno sangkin muliane sangkin muliane puasa ditertentukan dino dino sing tertentu bahkan minggu sing tertentu bulan sing tertentu sampai tahun-tahun sing tertentu jadi selama satu tahun kemuliaan kemuliaane puasa iku dituturake kabeh Jadi sing nuturake ya hadis ila apa sing paling mulya sing paling mulya sawise puasa wulan Ramadan berarti puasa wulan Ramadan iku mulia krana wulan Ramadan siji turune Al-Qur'an keloro ana Lailatul Qadar terus posone poso sing di fardhu terusan ibadah Sunnah nang sak jerone wulan Ramadan iku diganjar kaya dene ganjaran ibadah fardu nang sak liyane wulan Ramadan. Iku Ramadan iku paling istimewa. Lah sakwise Ramadan iki Yaumul Arafah. Lah dina iki dina tanggal 9 wulan wulan Dzulhijah. Iki disunahake pas nang tanggal 9ane wulan Dzulhijah li haji kaduwe sak liyane wong kang ibadah haji nenek wong sing lagi ibadah haji ora no, kudune apa ya biasa nglakone nglakone ibadah haji ya ora disunahke kanggo puasa so. karena pas nalikane poso iku hukume khilaful hilaful aula. <tuh> Lalu umpamanya kok pas tanggal songone, delalai pas tanggal songone, iku kok nanti tanah arafah bengi. Iki umpamanya nang tanah arafah kok bengi sekalian diniati kanggo poso, iku fala karohata wala hilafal aula. Jadi orang dihukumi makruh, ya orang dihukumi hilaful aula. malah luwih afdol luwih utama utamane moneh uta utamane utama, utama, dina ya iku dina tanggal songone wulan wulandul higa <coughs> iki sing paling sunah kang kanggoe wong sing ora sing ora haji nah sing haji oleh para posok olehnek kuat tapi nek nalikane kok ora kuat utawa pas nalikane ngepasi tanggal songonepun nang tanah roopa Ya sakareyan di diniati poso iku ora ora makruh lan ora kelawul aula. Mergone janjaran utawa fadhilae poso sunah ing dalem tanggal songone Wulan Dzulhijah iku nglebur dosa-dosa cilik selama rong tahun Dosa cilik dosa cilik iku dilebur kabeh. terus saming pinhoune wayau mu asura a eh, lan dina asura dina asura iku dina tanggal sepuluhe wulan wulan muharram dadi pas naikanane wulan muharram iku tanggal sepuluh wulan muharram iku warne asura sing terkenal suronan. iku poso nang tanggal sepuluhe wulan wulan muharram <coughs> Fad apamosone nang tanggal sepuluh wewulan mukharram Yuuga virusan al Almaliyaah dosa-dosa selama setahun sing wis lewat ikuti difaot dilebur jadi pos sepisan pasa sunah tanggal sepuluh wewulan muharram iku valdillae bisa ngelebur. utawa dadi kavaot maring dusa-dosa sing wis dilakoni selama selama satu satu tahun sing wis sing wis lewat. Wal asru lan sepuluh alawalu kang kawitan mengbilhijati saking wulandulhijah, terus kaping telune maneh sing luwih mulia maneh, mulai tanggal siji sampai tanggal, sepuluh utawa sepuluh awale wulandulwulandul hijah dadi menurut hadis, diterangake ora ana pirang pirang dina sing nalikane ngamal nang sakjerone dina iku Gusti Allah luwih seneng tinimbang amal nang sakiyayane dina sing dituturake mau apa Di dina sing disenengi Gusti Allah dina sing disenengi Gusti Allah iku dina tanggal 10e wulan Terus poso sakjerone wulan Dzulhijah. Nek ku mbandingi madani karo poso selama satu taun, poso nang 10e wulan Dzulhijah tanggal 10e wulan ikikubandingi karo posok selama satu satu tahun terus Kiamu lail salat wengi nang wulan Wulandulhijah tanggal sepuluh e wulandulhijah ikikubandingi pad baike karo karo Kiamu laila Qdri kaya jumeneng pas nang malem lailatul ko Qdar iku menurutwiji sie Suwijikhobar utawa Suwijiha hadis berli sang mullyone wulanhul Wulanduldah Terus ana maneh wal ashurlan sepuluh al awa kawitan Minal Muharromi saking Wulan Muharram sepuluh sing awal dan mulai tanggal siji sampai tanggal sepuluh wulan muharramlan nalikane kok ana wong. ngelakoni poso nang jero wulan muharram nah, ono sing ngelakoni poso nang jero wulan muharram krono sing paling utama utamane poso iku ya tetep mesti puasa Roma Romadhon, krono Ramadan, Ramadan iku hukume hukume fardu jadi sak wisé poso Ramadan sing mulia apa iku puasa wulan muharram muharram murga wulan muharram iku termasuk syharlah syahrungoh. ya syharung muharram wulan wuane Gusti Allah sing dimulikake terus ana maneh sing ngarai luwih utama utamane salat sawwise salat fardu ya iku salat wengi ing dalem wengine wulan muha Muharram iki padha bae kaya dene wong sing nglakoni nglakoni nang ni Arafah, meh padha karo sing nglakoni nang Arafah. Iki Arafah ya mulya, Muharram ya mulya. Iki tipe ta no karo salat <coughs> rawatib, mesti salat malam lae iku salat sunah, salat sunah sing dilakoni bengi bengi iki sing mulia mulyone salat sunah, salat sunnah ngepai nange wulan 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 muharramrada apa mau nul kok dahdul hijah muharram itu ya mulia mulia terus war jab lan wulan rojb wasakban lan wulan wulan sakban wulan rojb ikiiya wulan sing di mulyak nogusti oma wulan Saban, iki yo wulan sing No Gusti Gusti Allah. Tapi para sahabat utawa sebagiannya ba'du sahabat sebagiannya sahabat iku ora seneng ora seneng poso nang wulan rojab kabeh penuh mosoni <coughs> selama 30 hari wulan rojab iku ora seneng iku sebagiannya Soha sahabat sehingga apa sehingga DWE ben orang ngerasa aja ben orang ngerasa aja susah ben orang ngerasa aja ditepung berarti mulanya kan rojab, saban romah romadun ya rojab, saban romadun, berarti seakan-akan gue nepung nepung kabweh berarti telung telung wulan berturut berturut-turut <tuh> ini sebagian sahabat orang, orang seneng monsoni rojab sekabiani yo ya, sekedar baik opo dicukup sepuluh sing awal opo dicukup sepuluh sing akhir kan wi jadi orang orang sekabiani tapi yo ya, ono sing ono sing ngelakoni telung wulan berturut-turut sekalian ya ono mengkono itu kan keterangannya batu sahabat sebagian sahabat berarti sebagian sing liane, ya ono sing ono sing jala aki. bahkan kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam Iku ngakeh ngakeh hake poso nang sak wulang wulan sa Jadi setiap bulan sakban kanjeng nabi poso muput poso terus. Sehingga para sahabat pada nyongkok. padha nyangka sing aranane apa kuwi wulan Ramadhan opo lagi poso wulan Ramadhan wae kala kok padal Kanjeng Nabi paling seneng nek wulan Saban ngebut oleh apa oleh poso opo maneh kok sing aranane separuhane wulan wulan Saban nek ana wong poso iku poso nang nek awal wulan Saban sampai tekan separuh. Lah kok sing separone ora usah dipasane ora apa-apa. Krono ben ora nyambung karo karo sing arane, tanggal telung 30 Yaumul Syak. Bingung iki sing arane Saban, isih Saban apa wis Ramadan. Mulane dikonkon mosone ne mosone separo bae. Utawa ket awal wis ora poso. Hiliran wis tanggal 15 kok malah poso iki malah ora wale. Yen nek kepengin poso tanggal 15, 16, 17 ya ket awal kudune wis wis poso. Ndi, dadi Nabi malah seneng, semangat pas nalikane wulan Saban iku kanggo kanggo nateh-natehake nlakoni poso. Wa ashur utawi poso pira-pira wulan. wa saumul ashuril hurumi utawi puasa pira-pira wulan kang mulya utawa wulan muharram wulan kang ben mulya akeh iku minal fadha ili setengah saking pira-pira fabila lha nek ana wong delem nyempatake waktune kanggo masane wulan muharram wulan muharram kan berarti ana arbaatul arbaatul hurum ono papat di dalam 12 bulan di situ ada empat empat bulan yang dinamakan bulan muha muharom arane opo kabeh zul kodah muharom rojab lagu kayak nek nyela aja waktu tangguh mosoni patang wulan kuwi mau krana patang wulan mau termasuk wulan sing dimulyakake dening Gusti Allah kuwi duweni fadhilah sing gedhe wa utawi ashuril hurum iku dzulqa'd ate wulan dzulqa'dah wa dzulhijjati lan wulan dzulhijjah wal muharrami lan wulan muharram dadi iki runtut dul kok dah ddulhijah muharram iki runtut war raja bulan jab iki nyempil dewean Wahidun utawi siji iku fardun ijen ya sing sijen siji, ya iku wulan roh ja liyanone nyep nepung kabeh was salah utawi kang telu sing telu sing awal berdul kok dahdulhijah karo muharram iku surudun piro piro kang runtut mesti runtut itu bulane berturut berturut turut dulu kok dah dul hijah muharram. nah, terus wis biasa mana lah kok moro moro kok ketemu bulan rojab nah, berarti kan wis ora semangat mana biasa nih nek wis ditinggal lagi Karena ora semangat nangkono malah ganjarane ganjarane gede sanne ngonowahadihi utawi iki iki ayam mulfadlah utawa awakqatul fadlahwahhi utawa utawi iki iki ashuril haram ngon ya kena iku feanti ing dalam setahun jadi di dalam satu taun iku nanekono ana ashuril haram ana wulan wulan sing mul sing mulya sing jumlahe ana pa ana 4 ya kaya mau sing diterangake Zulqaidah Zulhijah Muharram terusan Rajab Lah kabeh sing aranane 4 mau sing paling utama ndi sing paling utama tetep bulan Ramadan Roma, Lah sakwise wulan Ramadan sing paling utama ya iku wulan muharram pertama wulan Muharram sing paling mulia Tapping pinune wulan Rajab taing telune wulan wulandulhijah kaping papate wulandul kok dah terus baru wulan sak sakban iku nalikane diruntut puasa endi wuneng dalam satu tahun iku sing paling utama sing paling utama yenane wulan Ramadan, poso Ramadan, poso wajib. Baru nane poso moha, Muharram, baru poso Rajab, terus Dhul Hijah, Dhul Qa'dah, terus Sa'ban. Nah, sampai sampe dinandhumake karo Imam Bujairi Romi. Runtutan-runtutan pirang-pirang wulan Iku dinaldo karo Imam Bu kelawan Bahar Rojas. Bahar Rojas, wiyok-wiyok, abda'u Bismillahirrahmanirrahim. Kala Muhammadun huwab, nu mali. Iku ane Bahar Rojas. Wa'afdolu syuhuri bil'it laki. Syah rusia mifah wa'lus fa shahrur rabbinahu wal muharramu farjabu fal hajatu almuaddumu wa qat'atun fa bradahu sya'banu fakuludzajja apihil bayanu iku diterangake karo okay, karo imam bujayrami sampe dinaldomake luweh utama utawane wulan kelawan mutlaq yaiku Wulan puasa, wulan puasa kuwi berarti wulan apa? Wulan wulan Ramadan. Secara luntut yaiku Syahrurabbina wal Muharram. Mulane sing aranane diarani Syahrullah Al Muharram. Wulane Gusti Allah yaiku wulan muha, Muharram. Terus ana wulan Rajab, ana wulan Dhulhi Baitul işte secara run, runtut diterangake sing paling utama utama nih nalika nih Arab ngelakoni Arab ngelakoni apa ngelakoni puah puasa wa amma fi syahri fa awalu syahri wa awsatuhu wa akhiruhu wa amma fi syahri lan anapun ing dalem wulan Wa Syahri lan pun utawi keutamaane posok ing dalem wulan nek mau kan dalam satu tahun iku ana wulan sing paling uta utama arane wulan moha muharram sing jumlahi ana ana papatlah saiki dibahas keutamaane book ing dalam satu bulan nek mau kan dalam tahunnan Nah, ing dalam, dalam bulan wa amma fi pun utawi fadilahie puasa ing dalem wulan iku fa awalus syahri mongko kawitane wulan wa lan tengah-tengahing syahr wa lan akhirhe syahr dadi wulan niku kan ana 10 awal ana 10 tengah ana sepuluh akhir tinggal diposoni sepuluh sing awal cukup telung dina terusan sing tengah cukup telung dina sing akhir cukup telung telung dina ibu termasuk apa? termasuk nalikane awal nalikane api apike ko ing dalem ing dalem wulan iku sing ngaranrani apa puasa apa? Puasa ya. Wa ayam bid lan pira-pira ayam bid. Iki ayam termasuk wa hiya utawi ayam bid iku asalisa asyara tanggal telulas warrabi'a asyara lan tanggal 14 wa khamisa asyara lan tanggal limolas Jadi dalam satu bulan dibundri tanggal telulas pat belas iku tanggal patbelas limalas apa telulas pat belas limalas iku nalipone diundri tiap bulan diposoni telung dina tiap bulan diposoni telung telung dina nah ibu hebat ikiiku malah dawedhawe imam ibunu hajar disunahake puasa ing so, dalam dina-dina sing peteng dina-dina sing pet peteng saumu ayamisud sing peteng la tujuane apa, -apa? kok pasonane dina-dina sing peteng krana wedi wedi marang petenge dusa la apa sih sing aranane dina-dina sing peteng Gua apa yaiku tanggal asabik As was ausamen sing ngare tanggal tanggal pitu nek ora tanggal tanggal woh wolu utawa sing ngiring ngiingi tanggal pitu utawa wah wolu berarti tanggal summa tanggal sanga utawa tanggal sepuluh nah, aneh upwi wal ayam mu pit wahiya asal sa asara wara bi asarawahho mesa sa asara na ngaranie ngulandulhijah Iki yo bisa ngganteni sangka dene 3 3 telu, tanggal telulas eh uh, sing arane salis sa'ar ashar bisa tisih ashar au biya min ba'dahu Wa amma fil usbu lha ing dalem 1 1 minggu maut di dalam satu bulan iku digoleki tanggal telulas 14 15 da umpa mane pas dibolake dalam satu minggu sing paling mulia iku dinone dinapo fil usbui ing dalam seminggu iku fayaul isna ini Mongko ing dalam Di isnain wal hoisi lan dina kemis wal jum'ati lan dina dina jumat iki dalam satu satu minggu oleh pasa dina senen kemis Terusan dina jum', Di jumat iku disunahake senen kemis senen kemis iku di, di sunah disunanahsunakake okay. ya senen kemis ku apa sih vandilae apa rong dina rong dina sing ngrupone dina senen karo dina dina kemis iki termasuk dina sing diaturakene pirang pirang amal dadi cara gampangangan kuwi sektoran buku kelo amale sampeyan iki nek amale sampean iki setiap dina senen dina kemis dina senen kikemis iku di setorno amale nek nah, biasane wong nek arep diteliti nalikaane dadi santri kitape pan diteliti lengkap opera apa padha bolong bolong ana ngantu ngerti arep taf siul kutubku langsung kelembur, lembur padha makna nih kitab utawa apa nalikaane arep ng ngaranrani digakake buku catatan kaya catatan Ramadan kae langsung giat oleh ibadah nah nalikane wong mau ngerti setiap dina kemis karo dina senen iku diaturno setiap amal amal sing dilakoni karo hamba gue mau dilakoni iku diaturno karo Gusti allah nggaknek kok yakin ngon mesti pingin band pas nalikane diaturno iku catatan amalih apik. Mulane pas dina Senin karo Kemis iku dilakoni dilakoni puasa. Mene Kanjeng Nabi, aku seneng pas nalikane amal ku diaturno maring Gusti Allah, la aku dalam keadaan. Keadaan kaakean puasa. Duh Kanjeng Nabi, nah opo kok alasan-alasane nglakoni puasa dina Senin lan dina dino kemis. Termasuk apa? Termasuk kabeh amal amale bapak-bapak ne, amal amale ibu-ibu ne, amal amale anak-anak eh, kabeh iki diaturake nang ne dino jum, jumat. Ini nek dino Jumat ku amale di breh no kafe, ya anak esampean Jumat orang ngaji, delok tv sae ibune sampeyan bengi-bengi ora tau ngaji dolan tho la kuwi kabeh nang neng Jumat iku diaturake kabeh nggih ben apa wong aku kepengin setiap sing arane Jumat ngamal sing aceh ben pas nalikane diaturno amale iku dalam keadaan amal sing lagi lagi amal sing apik ngono semono kok padha bae karo nis pusak ban ngalem nah, malem nispusak ban <coughs> iku termasuk dipentokake nek amal sing selama satu taun 1 tahun pakutka, amal selama satu tahun brek buku catetane mulane ngageh-ngagehake amal-amal nane di dina sing sing dimulyakno dening Gusti Gusti Allah Wa amma fil usbu' fa yaumil isnan wal khamis wal jum'ah. Fatuka faru mongko den lebur. Apa dunubul usbu'i pira-pira dosa seminggu bi saumil isnaini kelawan poso isnen wal khamisi lan khamis wal jum'ati lan jum'at. Dadi ana wong kok urip selama satu minggu Mesti diati-ati utawa ora mesti pernah nglakoni dosa unek-unek kala nang ati orapi hasut iri dengki ngucap sing ora bener ngerasanani wong mesti nduweni dosa. Tapi nalikane kok ngelanggake poso sing jenenge senen kemis jumat senen kemis Jumat iku bisa ngelebur dosadosa selama satu satu minggu. Waktu kafaru landen landen lebur apa dunu syahri, piro piro dosa sebulan bil yaumi kelawan dino al awali kang awal mina syahri saking bulan wal lan posos dino awal yaumi lan dino yaumi landino, al awsati kang tengah tengah al awsati kang tengah tengah Wali milan lan tino al akhir kang akhir nek ana kok wong kok poso dalam satu bulane <coughs> poso nang awal bulan, tengahan bulan, utawa nang akhir bulan iku kok poso berarti sewulan iku mung posone telung dino awal, tengah karo akhir kuwi bisa tanggung glebur dosa sing selama satu satu bu satu bulan termasuk apa wal well, ayamil bid termasuk ayamil bid ayamil bid itu berarti dalam satu bulan poso telung dino dicukuk dino tanggal telulas empat belas limolas bid dan bisa ngelebur oh ternyata ono kafarot kanggung ngelebur dosa seminggu ono kafarot kanggung ngelebur tuh dosa sebulan Wos aja kok belas ora tahu poso dosane jalan terus Ngeleburi ora urat. ora tau Watu tu den den lebur apa dunu busanati piro pira dosa setahun bisya mi ayami kelawan puasa iki-iki piro pira dino. wal asuhuri. lan pira-pira wulan al kang den tuture kok ana wong nglakoni pasa nangne Di dina sing wis ditutur mau. maudul kok dah nglakoni pasanyul hijah nglakoni basa muharram nglakoni pasa jakb nglakoni basa ayam mulbet nglakoni pasa ayam mulbet berarti wir telulas patbelas limalas prosa nangne opo maneh mau awal akhir tengah tiap bulane iku ya iku yang yo, nglakoni poso senen kemis jumat iku yang nglakoni poso berarti selama satu tahun iku dilebur kabeh pirang-pirang dosane tapi kuwi dosa sing cilik ya eh, dosa sing cili sing dosa gedhe yo njaluk ngapura dhewe ana dosa gedhe kuwi njaluk ngapura ora ora gampang ora gampang dilebur wala wala tadunna idza sumta an nasau ma huwa tarkut'am wasyarab walwiqaf faqat faqat qala sallallahu alaihi wasalam kammin shaimin laysa lahu min siamihi ilal ju wal'at bal tama mustaum tafil cawar rehikuldiha wong wo alam iso